Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Batalake wudu ira wa nahe limang perkara. Siji metune perkara saking dalan loro ira, nanging mani ingkang metu ora batalake wudu. Dados niki sing batalake wudu ana 5 nggih. Nduk mau wis disebutno ya perkara-perkara ingkang dados rukune wudu. Rukun niku artine dilampahi ning jerone napa wudu. Lah iki bahas tentang sing batalaken wudu. Ya, sampean wudu nggih kok ngelampahi perkara-perkara niki, maka wudune batal. Ya kudu ngertos niki sampean ben ya ngerti iso duwe wudu apa ora. Batalake wudu ira wenehe artine apa wenehe jumlahe ya macem-maceme nggih. 5 perkara. Siji metune perkara saking dalan loro ira. Sing maksud dalan loro iku apa? Kubul kalian dubur. Nggih, dalan ngarep, dalan mburi. Nah, kabeh perkara sing metu saka dalan ngarep, dalan mburi, mbuh iku berupa perkara sing normal, contone pipis, utawa sing gak normal, contone geteh. Ya contone ngising metu setine. Nah, iku mbatalaken apa? Wudu. Pokoke kabeh nggih sing metu kok dalan ngarep, dalan mburi, mbuh angin nggih. Ya niku nggih mbatalaken apa? Wudu. Nah, kecuali satu perkara yaiku apa? Keluar mani. Nek keluar mani mboten batalake wudu, tapi ngwajibno adus nggih. Terus mboten dadosaken hadas cilik, tapi dadosaken hadas gedhe, yaiku wajib adus. Nanging mani ingkang metu ora batalake wudu. Nah sing metu kok mani mboten batalaken wudu. Nggih, niku ngoten. Tapi wajibno adus nggih. Terus ping pindho turune wong kang tan netepake bokong. 3 ilang pikirane sebab mendem lan larane. Sing nomor 2 nggih iku napa? Turune wong tapi turu sing boten netepno bokonge ning tempat ya ning napa tempate linggih niku lho. Terus kapan ana wong kok turune dalam keadaan mboten linggih. Ya mboten linggih sing netepaken bokonge ning tempat linggih iku mau, maka iki saged mbatalaken wudu. Paham mboten? Ben turu nggih misal ngenteni jamaah turune ngaplah-ngaplah ngoten niku ya batal wudune. Pas qomat langsung Allahu Akbar ya ora balik njipuk wudu sik sampean nggih. Utawa lungguh tapi gak netepno bokonge. Niki nggih saged mbatalaken wudu. Contone napa? Lungguh ya ambekan iki ngantuk berat terus badan niku ambekan napa turu ambekan napa lungguh tapi mbuh lungguhe miring apa lungguhe bokonge jendhet ngene ya. Ya sehingga bokonge gak netep teng nggon nggih teng panggon napa teng tempat duduke niku. Maka niki nggih mbatalaken napa wudu. Lah sing mboten batalake wudu pripun? Kapan ana wong turu dalam keadaan linggih, nggih linggih niku netepaken bokonge, maka niku mboten batalaken wudu. Paham? Itu pun nek wong iki ora kurus banget. Nah, nek ora kurus banget, tapi nek kurus banget sehingga meskipun nggih nggo netepno bokonge tapi isih ana celah-celah nggih. Nah, kok ngene iki dingendikake para ulama ngene iki tetep batal saking kuruse iku ngoten. Ya, teng hadis al-ainan wika usah. Dadi mripat loro nggih, mripat loro
iku minangka taline asah niku napa nggih ya bolongan silit niku lho. Nah, artinya napa kapan ana wong turu nggih mbah sadar mbah ora niki padha karo kaya kebuka iku ne. Nggih. Niku ngoten nggih. Ya, mulane turu niki termasuk mbatalaken napa wudu. Kecuali sarene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, nah Kanjeng Nabi nggih mboten batal soalnya Kanjeng Nabi niki meskipun kedua matanya sare akan tetapi hatinya mboten sare ya. La tungkiril wahya min ru'yahu innalahu apa atau nanteng qalban idza namatil ainani lam yanami niku utawa wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'isat. Terus Kanjeng Nabi ngoten. Lajeng telu ilang pikirane sebab mendem lan larane. Nggih. Sing nomor telu napa? Ilang pikirane. Artinya napa? Akale ilang. Akale ketutup. Ilang niki mboten kok uteke ilang ngoten mboten. Nggih, polone ilang mboten. Tapi napa? Akale ketutup. Sing sekirane wong iki gawe napa mboten nyadar kaya wong normal biasa. Nggih. Ya iki ya padha mbatalaken wudu. Ya sebab napa? Sebab nggih ilange pikiran mau, ilange akale ku mau sebab mendem utawa sebab lara. Nggih, sebab mendem utawa sebab lara. Wong mendem nggih sing asale paham tangane sampean mbok acungno siji iki tambah iki pira iso jawab loro. Ya, bareng mendem iki tambah iki pira dadi 11 misalkan ya. Ya wong mendem takoni nggih ilang pikirane. Maka kaya ngeten iki batal wudune. Nggih. Utawa lara iki maksudnya napa ya karena hilang pikirannya iku mau ya gara-gara sakit. Nggih, karena napa edan nggih niku nggih saged mbatalaken wudu. Ya, begitu pula semaput nggih ngoten. Semaput nggih saged mbatalaken wudu. Disebut kitab semaput. Nggih. Papat gepuk sing golane wong lanang serta wadone kang sampun sami agenge tanpa ana ling alinge kang dudu mahram dununge antara wadon lanange kang dudu mahram dununge antara wadon lanange sing nomor papat sing batalaken wudu malih iku napa papat gepuk sing golane artine napa ketemune dua kulit ngoten nggih ya bersentuhannya kedua kulit itu sapa? Wong lanang lan wong wadon. Wong lanang demek kulite wong wedok, utawa wedok demek kulite wong lanang. Lah tapi sing saged batalaken niki ana catatan-catatane nggih. Ana koid-koide yang mana keduanya iku kang sampun sami agenge. Ya sing lanang ya wis gedhe, sing wedok nggih wis gedhe. Artine napa? Sing wis gedhe niku terus mboten sampai koite gedhe niki ora kok balik ngoten mboten. Akan tapi sing wis napa jenenge sing wis gedhe wis nyahwati. Ya, sing normale wis nggawe syahwat niku ngoten. Dadi kadang durung balik pun nggih iku wis dianggep gedhe nggih. Ya, sing padha napa? Sing padha gedene. Ya, sing padha gedene. Tapi nek isih cilik ya mboten batalaken wudu. Sing wedok cilik utawa sing lanang cilik ya ora batalaken wudu. Balene neh. Terus ketemune kulit laki-laki dan perempuan ya sing padha gedene. Siji kumu sing padha gedene. Nomor loro tanpa ana ling-alinge. Bertemune kulit niku tidak ada pembatas. Nah, ana pembatase kaya kain utawa plastik misalkan. Maka apakah batalke wudu? Mboten batalaken wudu karena ana
pembatas nggih. Ya, dadi padha gedene terus ora ana pembatase, ora ana aling-aling. Aling-aling apa penghalang niku lho. Terus yang berikutnya kenapa seantara laki-laki dan perempuan tidak ada hubungan mahramiyah atau mahram sing boten mahram ya, sing boten mahrame ya. Nek kok mahrame maka nggih mboten batalaken wudu. Mahram iku apa mahram? Mahram iku nggih rungono, mahram iku hubungan ingkang dadosaken antara laki-laki dan perempuan niki nggih haram menikah. Haram ya haram selawase nggih. Mahram iku apa mau? Nggih hubungan sing dadosaken apa haram menikah antara laki-laki dan perempuan. Sing haram ya haram selawase. Contone ya ana ibu di anak lanang iki mahram. Macane mahram ya aja muhrim ya. Awas bukan muhrim. Muhrim iku artine ahrama yuhrimu ihraman. Wong sing lagi ihram, umrah, ihram haji. Ya tapi nek mahram iku hubungan mahram nggih. Hubungan apa mahram antara anak wedok ambek bapake nggih iki ya mahram. Haram dinikah selawase. Terus mantu ambek maratuwane niku haram dinikah selawase. Terus kakak ambek adik, kakak kandung ambek adik kandung ya niku ya mahram. Kemudian ponakan ambekan bulike niki ya padha ae mahram, haram dinikah. Terus ambek putune atau ambek mbae ya iku padha ae mahram iku. Nah ambek sepupu mahram mboten? Mboten mahram. Sepupu niku mboten mahram nggih. Iki tak elingno bolak-balik. Iki sampean delok engkas bodo nggih. Delok engkas bodo. Nah, biasanya kumpul ambek dulur-dulur keluarga besar nggih. Niku sepupu niku mboten mahram. Nek mboten mahram sampean gak oleh salaman nggih. Ya, gak oleh napa salaman. Sing tentunya sing beda jenis ya. Ya sampean lanang, sepupune sampean wedok misalkan. Ya niki mboten angsal salaman karena bukan mahram. Tapi nek ambek like sampean oleh utawa ambek bulike sampean oleh ra apa-apa salaman. Ya ambek bapake sampean oleh ra apa-apa. Ambek mbae sampean oleh ra apa-apa. Ya tapi nek ambekan sing mboten mahram maka mboten angsal salaman. Paham? Lah iku mau mahram iku sing haram dinikah sing selawase. Haram dinikah sing selawase. Nah, kok misal kok ana perkara sing haram dinikah tapi mboten selawase. Ya, contone misal sampean nikah ambek wong wedok, nggih wong wedok iki duwe adik wedok. Ya, selama sampean isih nikah ambekan ya masih statusnya nikah ambekan bojone sampean nggih, maka sampean iki haram nikahi adike. Lah iki haram dinikahi haram, tapi apakah selawase? Mboten. Ya, buktine kok misal sing bojone sampean niki mati misalkan. Ya, iki sampean yo oleh nikah ambek adike, oleh adik ipar iku ya, adik ipar iku mau haram dinikah, tapi haram mboten haram sing selawase. Nek mboten haram selawase, maka apakah mahram? Mboten mahram. Paham mboten? Wes balik nang mriki. Terus perkara sing batalaken wudu sing nomor 4 apa? Ketemunan kulit antara laki-laki dan perempuan sing padha gedene tanpa ana penghalang yang antara keduanya tidak ada hubungan mahramiyah. Ya ora ana hubungan mahram. Artine napa? Nggih. Artine wong loro niki ya janjane oleh nikah. Nah, ngono. Oleh napa? Nikah karena tidak ada hubungan mahram. Karena hubungan mahram iku ya sing haram dinikah selawase iku. Ya, sing dudu mahram. Lah nek antar sama mahram sampean duwe wudu demek ya bulike sampean nggih. Ya, maka apakah batalaken wudu? Mboten batalaken wudu. Kenapa? Soale iku mahrame sampean. Kang dudu mahram dununge antara wadon lanange. Ping 5 demek verjine utawa demek dubure menungso kelawan batine epek-epek lan drijine. Nah, yang berikutnya adalah apa? Masu farjil adami ya, atau demek verjine anak Adam ya, verjine manusa baik verjine dhewe maupun verjine wong liya sampean
mawi ya Saibah misalkan utawa Ahmad misalkan ya. Iku demek ya utawa mawi adike sampean nggih. Jadi sing batalno oga farjine dhewe, oga dubure dhewe tok, akan tetapi ya ngene pokoke manusa, nggih pokoke manusa. Terus sing nomor 5 apa mau demek farjine utawa demek dubure manusa, ya demek kelawan batine epek-epek. Batine epek-epek iku napa? Telapak tangan iki ana batin ana zahir, nggih. Telapak tangan iki ana batin ana zahir. Sing batin niku nek kedua tangane sampean templekno nggih. Nggih. Kedua tangane sampean templekno ngene iki ya. Ya, iki mbok teken sithik sing ketok iki jenenge zahir. Ya, sing mboten ketok jenenge napa? Batin. Paham nggih? Paham nggih? Lah iki sing batalno kapan sampean demek nggawa telapak napa nggo telapak tangan utawa driji sing batine ya batine telapak tangan utawa batine driji ya demek farji atau dubure menungso iku mau. Tapi nek demeke nggawa ya kuku misalkan kuku jaba iki ya utawa nggawa ya apa jenenge zahire telapak tangan. Iki ora batal. Ya sing batalno adalah nggawa napa batine telapak tangan. Paham? Paham mboten? Nggih. Dadi nek ning demek farji atau demek dubur niki niku batale iku nek kelawan batine epek-epek lan batine driji. Tapi nek tetemunan iku ya sentuhan kulit antara laki-laki dan perempuan sing nomor 4 mau nggih iku tidak hanya dengan batine epek-epek akan tapi semua kulit nggih semua kulit. Paham nggih? Yes, lajeng mujibatul ghusli perkara sing wajibaken adus. Mujibatul ghusli perkara sing wajibaken apa? Adus. Perkara kang nyebabaken wajib adus iku nenem sepisan iku jinabah sebab metu mani lazat uga sebab tetemune lanangan lan wadonane loro manak ping telune ngedusana wong matine papat haide lamun mampet 5 nifas lamun mampet 6 najise badan tetep ning mapane ora enget terus iki perkara sing wajibno adus nggih. Ya, perkara yang mewajibkan adus, yang mengharuskan adus. Artinya napa tiang niki, ya kapan nglakoni salah setunggal dari niki, iku ya wajib adus. Ya wajib napa? Adus. Hadas gede, ya hadas gede. Ya iku napa? Perkara kang nyebabaken wajib adus iku ada 6. Sing sepisan iku janabah. Janabah iku artinya napa? Medal mani, sebab metu mani lazat. Ya. Sing utama napa janabah. Mbah lanang, mbah wedok niki ya berlaku niki. Kaya ngeten niku maka wong ki wajib adus. Artinya wong iki lagi junub, lagi hadas gede. Nggih. Uga sebab tetemune lanangan lan wadonane. Ya sing nomor 2 bertemunya 2 alat kelamin laki-laki dan perempuan. Nggih, iki sing nomor 2 iki. Ya uga sebab tetemune lanangan wadonane loro. Nah iki loro iki berarti iku nomor 2 iku mau ya. Terus bertemunya nggih alat kelamin laki-laki dan perempuan iku nomor 2. Lah kaya ngene iki nggih juga majibaken adus. Terus manak ping telune. Sing nomor 3 lahiran. Nggih. Sing nomor 3 napa? Lahiran atau wiladah. Ya kok bar lahiran niku wajib adus. Janjane ngoten, tapi nek dilanjut dengan nifas maka wajib adus ya engko besok nek wis bar nifase mampet. Ya terus mana atau wiladah nglahirno. Nah niku napa termasuk sing wajibaken adus. Terus nomor 4 ya ngedusana wong matine 4 niku sing nomor 4 ya. Sing nomor 4 iku apa ngedusana wong matine. Nah, dadi kapan ana wong kok mati iki wajib adus. Tapi yo gak adus dhewe, adus dhewe wedi kabeh sampean. Sing kewajiban sapa? Ya iku wong sing isih urip wajib ngadusi. Paham nggih? Wajib napa?
ngadusi ya orang redusi ya nang redusi bono kerdus engko lah niku iki ya berlaku kanggo lanang wong wedok nak mau nglahirno iki khusus kanggo wong wedok nggih terus nak teng kitab takrib atau teng Safinah teng takrib ya nah niku 6 iku engko ana sing loro atau sing telu niki berlaku bagi laki-laki dan perempuan sing telu khusus wong wedok sing telu berlaku bagi laki-laki dan perempuan napa keluar mani bertemunya dua alat kelamin mati ya niki berlaku bagi laki-laki dan perempuan lah sing telu khusus wong wedok yaiku apa haid ketika sudah mampet nifas sudah mampet terus nglahirno yaiku totale kabeh 6 nah 6 niki ngawajibaken apa adus tapi nek kaya istihadah niki nggih mboten ngawajibaken adus istihadah niki hukume kaya wong suci oke sampean isih tetep wajib salat nggih istihadah niku ya ngedusana wong matine iku nomor 4 ya terus haide lamun mampet niki nomor 5 nggih haide lamun mampet nah wong wedok haid terus badan niku wis mampet iki sudah berhenti darahe iki wajib mandi gak oleh salat sik kecuali nek wis sesuci nggih gak oleh dikumpuli bojone kecuali nek wis sesuci ya niku terus nifas lamun mampet iki nomor 6 ya nomor nifas lamun mampet ya iku nifas lamun mampet nah wis nifase wis bar haid iku apa haid ya haid iku darah sing keluar dalam keadaan normale wong wedok nggih ya iku ya ana batasan-batasane nggih minimal berapa keluarnya darah haid 1 hari 1 malam maksimale 15 hari 15 malam ya, anak nifas minimale sak waktu ya sithik pokoknya sithik lah sak waktu ya maksimale berapa 60 hari lumrahe 40 hari iku nifas iku darah sing metu sak badane nglahirno nggih ya anak kok wis nifase pun mampet maka ya ampun iki wajib adus terus najise badan tetep ning mapane ora enget lah iki maksude ngeten ya maksude niku kapan ana wong kok ana najise ning badan ana najise niku ya kudu diilangno sik nggih sadurunge adus niku napa kudu diilangke dhisik ya dadi ora oleh langsung adus ngoten mboten angsal tapi kudu ngilangno najise riyen nah niku ngoten lagi furudul ghusli utawi iki iku pira-pira fardune adus ketika sampean mandi kudu ana perkara niki sampean adus sampean jinabat utawa sampean badha haid kok adus gak memenuhi niki maka aduse ora sah nah aduse ora sah statuse tesih hadas gede maka salate nggih mboten sah nggih ya nah, salat dalam keadaan hadas gede mboten sah nggih rong werna fardune adus siji niat loro harus kabeh kulit rambut terus disiram nganti klebus klebus apa klebus basah kuyup kena kabeh maksudnya ya jadi ada 2 perkara sing menjadi fardune adus iki kudu nek pas waya adus sing adus gede niku kudu nglampahi niki tapi nek adus sunah ya engko ana niat ya adus sunah ngoten adus sunah niku ya ana niat ya ngratani awake dengan air juga lah nek kula biyen ngaos ning Mbah Ma'ruf Irsyad nggih beliau niki selalu nasihati nek iso kita semua kan bedina adus nggih nah, bedino adus nek iso aduse sampean niki ya sing mboten adus wajib diniati sebagai adus wajib nggih adus napa jenenge ngilangi janabah niku atau adus ngilangi hadas gede tapi nek adus biasa niku aja sampai sampean adus tok tanpa ana niat ya soalnya mana-mana niati wae niati apa niat adus taubat apa niat adus taubat ya Gusti kula niati niat adus taubat supaya untuk ganjarane nggih nah niku ngoten nek pas wayah dina Jumat ya niati adus Jumat ngoten ya oleh ra apa-apa ya iku
Kula ning kitab-kitab wonten al-ightisalatul masnunah ya. Adus-adus sing disunahno, adus meh Jumatan, adus meh ning salat Id ya dan lain-lain. Wis iki ada dua warnane fardune adus. Iki kudu sampean lakoni nek sampean adus niki, adus wajib. Sing pertama apa siji niat. Niate piye? Nah, niat ingsun adus jinabat utawa niat ingsun adus ngangkat hadas gede. Ya paham nggih? Tirafil hadasil akbari. Ya, niat adus nggih ngangkat hadas gede lillahi taala. Nah, niku niate niku dibarengno kawitane basuhan. Nggih, napa kawitane basuhan. Sampeyan kawitane gebyur, ambek mbok niati aku niat adus gede. Nah, ngoten nggih. Kok misal kawitan basuhan iki lali, ya lali niat. Terus baru ku ning tengah adus lagi eling niat. Nah, mbok niati. Lah mbok niati iki mau sing diitung iki mulai basuhan sing sampean niati. Artinya apa? Sadurunge sampean niat basuhan iku mau durung dianggep. Paham? Paham mboten? Ya, tak baline. Ya kapan sampean lali niat terus ning tengah adus iku sampean lagi kelingan aku iki niat adus jinabat atau aku niat adus ngangkat hadas gede nggih. Lah niku sing mulai dihitung ikan kok ana fardhu sing kedua apa ngratani kabeh awake dengan air nggih. Lah sing mulai dihitung iku mulai kapan? Mulai sampe sing sampean niati iku lho. Artine nggih ya, sing sadurunge sampean niati iku mau basuhan-basuhan iku durung dianggep. Nggih. Maka sampean ya niki kudu mbok baleni nek senajan sing pertama mau iki wis ngratani awak kabeh. Ya wis ngratani awake kabeh dengan air tapi urung mbok niati maka iku urung dianggep. Lah engko nek wis mbok niati lagian iku sing lagi dianggep. Ya, misal iki lagi sirah tok sing mbok gebyur maka berarti kurang liyane kudu gebyur neh. Paham nggih? Paham mboten? Nah, iku ngoten. Siji niat, loro harus kabeh kulit rambut terus disiram mau nganti klebus. Dadi kabeh ya anggota tubuh niki nggih kulite, rambute ya niki kudu disiram dengan air, diratani dengan air sampai nganti klebus. Klebus niku basah kuyup. Sampeyan tulis ya. Klebus niku apa? Basah kuyup. Artine wis diratani kabeh. Nggih. Wis diratani kabeh. Lah iki saene pripun? Iki biasane kan ambekan iku ya, ambekan apa jenenge samponan utawa ambekan sabunan. Nggih. Carane sing enak niki sampeyan nek pun adus ya niku pertama mbok niati kira terus baru mbok ratani sik kabeh. Ya mbok ratani sik kabeh sehingga iki janjane wis cukup sebagai mandi ya ngangkat hadas gede wis cukup. Badhe niku lagi sampean sabunan, lagi sampean samponan. Ya paham? Paham mboten? Bisa kayak gitu. Utawa iso wae nggih. Sampean sabunane pertama nggih. Ya mbok niati terus sabunan terus badhe niku pas terakhir iki wis mbok resiki kabeh sampean bilasi kabeh lagi mbok bilasi kabeh. Sing penting napa? Sing penting aja nggih sebagai ngeratani awake kabeh niki dengan air mboten pakai air sing gawe napa jenenge sing gawe ngresiki untuk sabun iki lho. Nah, soalnya nek sing mbok ngresiki ini kan iku kecampuran kabeh niki banyune mboten banyu mutlak niki. Paham mboten? Paham mboten? Nah, dados ngoten. Ya, sing paling enak wis ngarep sing pertama wis. Sing pertama nggih. Ya niku wis mbok penuhi kabeh rukune atau fardune adus, lagi mulai sabunan, mulai sampunan. Ya, iku sing paling enak ngoten. Nggih, wis balik neh teng mriki. Tayamum, lamun uzur nganggo banyu kamangka wis manjing wektu. Tayamum ngerti tayamum nggih? Tayamum gunakaken lebu iku lho. Gunakaken lebu nggih. Ya sebagai gantinya air.
Lamun uzur nganggo banyu kamangka wis manjing wektu tayamum kelawan lebu minangka gantine wudu Lah kok ana uzur nggih sampean iki nggih wajib salat wis masuk waktune salat kok ana udure piye udure contone ya sampean ana tatune ana lukane utawa ya ora oleh gunakaken banyu utawa misalkan ora ana banyu sama sekali ya ora ana apa banyu sama sekali ya karena banyu iki kok ya termasuk disyaratno ya ana rinciane akeh lah ning kitab-kitab iku nggih kon golek sik golek banyu kok wis bariku ora nemu maka ya lagian engko ngaleh ning tayamum utawa ana udure napa udure ora oleh nggunakaken banyu misalkan ya maka kaya ngeten iki lara orang nggunakaken banyu ya pokoke ana udur iku mau pokoke gak memungkinkan menggunakan air kok waktune salat niku sampun masuk maka tayamum dengan apa dengan debu ya kelawan apa lebu iku apa ya tanah iku nggih tapi tanahnya aja sing teles ya tanah sing teles sing napa jenenge berupa lemah lempung utawa ya apa buke tayamum piye malah poret kabeh tangane sampean lemah sing napa lemah sing garing nggih lemah sing garing sing ana lebune ana bleduke lah iku dipundhut nggih terus badhe niku digawe tayamum. Nah, iki tayamum niki sebagai gantine wudu. Ya, sebagai apa gantine wudu. Ya, yen udhure sebab tatu, ya iku mau nek udhure sebab tatu iki yen udhure sebab tatu. Tatu apa tatu? Luka-luka. Yen udhure sebab tatu saweneh gauta wudu, tayamum yen wis waktu lan wudu kang ora tatu ngeten jadi nek tatune sampean kok luka misal lukane di luar anggota wudu nggih di luar anggota wudu contohnya misal neng bagian sikil ya sing bagian betis ini kan di luar anggota wudu nggih karena anggota wudu niku sikil pol mata kaki. Nah, sing betis berarti kan di luar anggota wudu. Nah, kalau ngene iki dan memungkinkan kena air, maka ya sampean isih tetep harus napa wudu. Paham? Paham mboten? Tapi nek napa jenenge udhure atau tatune niku mau ning anggota wudu, maka bagaimana? Maka nggih carane iku wudu kok biasa sik. Sing normal iku diwuduni biasa. Muka isih ora ana berat barite iki ora ana tatune iki yo mbok wudune biasa nggih terus badhe niku tangan sing ana tatune ya niku dilewati sik nggih terus tangan sing gak ana tatune diwudoni ya termasuk misal tatune kok ning jempol tok misalkan ning jempol tok utawa ning ya pergelangan tangan tok misalkan maka sing liyane niki kudu diwudoni sik ya diwudoni sik dikenani banyu saing iki ora oleh kena banyu maka mangke iki engko ya bar iki enteni garing ya terus sampean tayamum napa sampean tayamum sebagai ganti apa sebagai ganti daripada luka sing gak kena banyu mau gak oleh dikenani banyu. Wes bareng tayamum terus lanjutnya anggota wudu berikutnya ya mbok wuduni kayak biasa paham mboten jadi mboten langsung ngaleh ning tayamum mboten tapi sing mboten luka niku tetep diwudoni nggih sing mboten luka tetep diwudoni engko nek pas wayah napa nggon lukanan niku mau dilewati terus badhe niku sadurunge ngrampungna wudune ya iku tayamum sik badhe niku ya bar tayamum lanjutna wudune malih anggota-anggota sing napa sing normal niku paham nggih paham mboten iku
yen uzure sebab tatu saweneh nggauta wudu tayamum yen wis wektu lan wudu kang ora tatu. Iku ngoten nggih. Apa wudu sing ora tatu iku mau diwudoni kaya biasa mongko sing tak jelasno. Terus tayamum 5 fardune ngeleh lebulan niyate ngusap rahilan ngusape tangan loro lan tartibe. Lah iki tayamum ana 5 fardune. Tayamum ada 5 fardunya. Sing pertama napa? Mindah debu. Nggih, sing pertama apa? Mindah debu. Artinya sampean jipuk nggo tangane sampean, kedua telapak tangane sampean iki blek. Iki mindah debu iki sing ngene. Nah, pas wayahe mindah debu niki ya sampean niati aku niat tayamum. Paham? Paham mboten? Ya, untuk diperbolehkan sholat misalkan. Ya, iki mindah debu niki. Ya. Terus iki harus iki. Iki termasuk fardu. Jadi ora oleh kok misal sampean ning dalan nggih, terus bariku ana bis lewat bleduke metu bang. Ya, kena bleduk akeh terus batune niku sampean aku niat tayamum lillahi taala. Angsal mboten kaya ngono. Mboten angsal. Kenapa? Karena ndak ada unsur mindah debu. Jadi kudu napa mindah debu, paham? Ya. Terus siji mindah debu, nomor loro lan niate. Niat tayamum yaitu kapan dilakoni? Yaitu ketika mau mindah debu. Terus ngusap rahi. Ya, yang berikutnya yang nomor 3 adalah ngusap nggih mau jipuk lebu tek kira terus batune ngusap rahi. Nggih, ngusap napa? Rahi. Ya, niku ngoten kudune diratani. Ya, terus badan niku mundhut malih. Terus kudune syaratnya ngundhut lebune niku minimal 2 kali. Gak oleh kok ping pisan tok nggawe rai, ya ping pisan tok iku mau nggawe kedua tangan gak oleh niku. Terus minimal kudu pira mundhut 2 kali. Minimal 2 kali. Kok ping 3, ping 4, ping 10 ora apa-apa. Tapi minimal berapa? 2 kali. Ya, pertama mundhut dak nggawe napa? Nggawe muka. Nggawe ngusap muka. Terus batune mundhut malih nggawe kedua tangan. Ya, tek. Iki. Yang ngeten set. Iki mau ngeten set. Ya wis ngoten lah. Nggih. Kok misal iso ana sing bolong-bolong ditambahi neh ya ora apa-apa. Nggih. Dadi njipuke ora kudu loro, pas ngono gak ditambahi meneh gak apa-apa. Sing penting ora kurang saka loro nek njipuk niku. Nggih, paham nggih. Dadi sing nomor 3 ngusap rai dengan debu mau, sing nomor 4 napa? Ngusap kedua tangan dengan debu iku. Terus yang berikutnya adalah tartib utawa urut. Ora oleh mbok wolak-walik tangan sik lagi rai gak oleh. Ya kudu urut niku. Syarat kang kasebut kudu ditetepi uga kudu netepaken netepana rukun baku supaya sah salat iku Jadi syarat-syarat iku mau kabeh nggih. Ya iki napa syarat, maksudnya syarat kasebut niku syarat sae salat iku lho. Dengan syarat sae salat apa wingi? Ya ana nutupi aurat, ana ya suci sangka najis, ana suci sangka hadas cilik sak hadas gedhe. Lah iki mau nggih iku kudu ditetepi kabeh, harus dilakukan semua syarat-syarat iku. Ya iku mau syarat kang kasebut iku apa mau syarat sahih salat. Syarat sahih salat kudu ditetepi uga kudu netepaken rukun baku. Ya rukun-rukune ya rukun-rukun salat kudu dilakoni. Iki nanti sing bakal dijelasno iki. Supaya sah salat iku. Nah, dadi syarate kudu ditetepi, rukune kudu
tetepi harus niku. Perkara sing batalaken salat ya perlu ditinggalno niku. Nah, sadurunge pindah ning arkanus shalah perlu diketahui bahwa tayamum nggih. Tayamum iku minangka gantine dari ya wudu ya dari adus. Ya, misal ana wong wajib adus ora ana banyu utawa uzur nganggo banyu gak oleh jarene napa dokter iki gak oleh kena banyu iki, maka bagaimana? Maka gantine adalah tayamum. Nah tayamumnya piye? Apakah kudu gulung-gulung ning pasir? Mboten. Ya tayamumnya kayak biasa, yaiku napa anggota tayamum yaiku muka kalehan tangan, wis iku tok. Paham nggih? Paham mboten? Nah, ya contoh kayak misal iku mau ana wong nggih wajib adus tapi tidak memungkinkan kena air, maka bagaimana? Ditayamumi. Ya, terus bagaimana tayamum iki ngenteni dari wudu, ya ngenteni dari mandi. Ya. Yang kayak winginane teng corona nek ana wong mati, wong Islam iki kan wajib diadusi, nggih mboten? Pas wayah corona winginane jare doktere iki aja diadusi iki, marai apa nular ngono jarene. Ya, maka bagaimana kok pomone kok ngoten? Ya ora wajib diadusi apa ora di karena ora oleh diadusi, ora oleh kena air, maka bagaimana? Yo diganti dengan tayamum. Paham nggih? Ya, iku ngoten. Terus arkanus shalah. Ya, iki arkanus shalah terus kepingin khataman. Wah, kok cepet pol khataman terus iki. Ya. Wis pirang kitab iki sing dibarno? Hah? Iki 3, iki 4 iki engko. Engko lanjut meneh ya. Sing niku kula kepikiran Syama'il Muhammadiyah, rumiyin kan dereng badhe nggih. Syama'il Muhammadiyah niku kan dereng badhe. Nah iki ya mungkin mulai saking sesuk ya niku dibarke sekalian terus ben lengkapi sing ndok mbiyen. Tesih ra kitabe Syama'il Muhammadiyah, tesih mboten? Yes. Arkanus shalah utawi iki iku pira-pira rukune salat. Ya. 13 rukune salat, sepisan atine niat, 2 takbir, 3 ngadeg, 4 Fatihah jejeg, 4 Fatihah jejeg. Iki jane wis rukun salat winginane wis ya, teng napa kitab apa-apa tak jelasno sekilas mawon. Winginane teng ngaji kitab Mbah Asnawi, pelanggarane salat niku dijelasno rukun-rukun salat. Jadi 13 rukune salat. Rukune salat ana 13. Nggih. Rukune salat ana 13. Ya, sing pertama napa? Yaiku sing pertama adalah atine niat. Nggih, niate salat kepiye? Nek salat fardu piye? Kudu ana apa? Ayo dieling-eling. Sing pertama kudu ana qasdul fi'li, yaiku usolli utawa niat ingsun salat. Nggih. Sing nomor 2 kudu ana apa? Takyin, nentukaken duhur utawa asar, nggih. Terus sing nomor 3 nyebutaken fardhiyah. Nyebutaken apa? Fardhiyah, kefarduan. Ya, usolli fardhu zuhri. Nah, nek sampean kok makmum, maka makmuman. Paham nggih? Wis gampang iku. Sing nomor 2 takbir nggih, takbiratul ihram. Sing nomor 2 takbiratul ihram. Lah niate mau kudu dibarengno ning takbiratul ihram. Sing penting ning jerone takbiratul ihram. Nggih, Allahu akbar atau panjang-panjang sithik ra apa-apa. Nggih, Allahu akbar. Nggih, ketika takbir iku mau kudu mbok krentek ning jerone takbiratul ihram. Nggih, niat-niat iku wau. Paham nggih? Yes. Allahu akbar takbiratul ihram kudu go redaksi Allahu akbaru. Ka oleh ganti Allahu a'azu ka oleh. Utawa Ar-Rahmanu akbaru ka oleh. Nggih. Ya niku. Terus yang nomor 3 ngadeg. Nggih, yang nomor 3 dari rukun salat adalah napa? Berdiri. Berdiri niki maksudnya
nek ning salat fardu itu pun wajib ngadeg bagi yang mampu. Ditulis to ngono to nggih. Ya senajan sampeyan ngerti wis ora apa-apa ya ditulis. Berdiri bagi yang mampu wajib ngadeg ning ndi? Ning salat fardu. Nah salat sunnah apakah wajib ngadeg? Mboten. Tapi kok misal salat nggo nggih iki ganjarane separo. Ya. Terus yang nomor 4 Fatihah jejeg, kudu maca Fatihah jejeg. Kudu sing jelas. Fatihah sesuai dengan tajwide ya. Engko sing tasdid iki ya kudu diwaca tasdid ya, karena tasdid huruf kok tasdid itu padha karo double iku. Kok mbok ilangi tasdide ya ilang huruf siji. Iyyaka na'budu, mbok waca iyyaka na'budu. Ya ilang siji ya ya Ar-Rahman baca Ar-Rahmani ya ilang siji gak oleh ngoten niku ya. Jadi tasdid kudu diperhatekno, mate ya kudu diperhatekno ya. Terus yang nomor 5 rukuk tumakninah nggih. Rukuk tumakninah nomor 5 rukuk minimal rukuk piye winginane ya, sekirane jungkrung, sekirane kedua tangan tekan ning kedua lutut nggih niku ya. Ning rukuk niki kudune ambek tumakninah, paham ya, kudu ambek tumakninah. Terus teng mriki beliau mazhabnya sing dipilih ambekan Mbah Yai Nawawi ngrukem niki iki 13 nggih. Tumakninah mboten didadekaken sebagai rukun tersendiri mboten, akan tetapi hai'ah atau tingkah sing harus ya ngikuti ning rukun-rukun sing 4 niki, yaiku rukuk, i'tidal, sujud ambek lungguh antara dua sujud. Jadi rukuk niki ya kudu ana tumakninah. Tumakninah iku napa? Tumakninah napa? Anteng atau gitu, anteng antara dua gerakan ngono ya. As-sukun bainal harakataini, atau anteng antara dua gerakan ya. Ya sing sekirane napa dengan kadar maca subhanallah ya, kudu ana tumakninah. Gak oleh sampean salat nggo rukuk plap-plap ngono, ora oleh iku. Kaya wong nutul pitik nutul kok nutul pitik maksudnya piye ya, pitike sing nutul ya. Nah pitik nutul kaya ngono iku ora oleh iku ya, karena enggak ada tumakninah. Terus yang nomor 6 i'tidal. I'tidal iku napa? Ngadeg saking rukuk. Ya iki wonten tumakninahe nggih. Ya. Terus nomor 7 sujud tumakninah. Ya, sing nomor 7 adalah sujud. Sujud niki ya kudu ana tumakninahe. Anggota sujud wonten pinten? 7 apa wae? Bathuk kudu dibuka. Terus kedua telapak tangan, terus kedua lutut, terus kedua batine jari kaki. Nggih, kedua batine jari kaki. Kudu mancit. Ya, kudu mancit, sampean sujud kok ora mancit mboten sah niku. Nggih. Nek menurut mu'tamad mazhab kita ngoten. 7 sujud tumakninah. Terus 8 lungguh tumakninah. Lungguh antara dua sujud niki nggih kudu ana tumakninahe. Terus sing nomor 9 tahiyat akhir songone ya, tahiyat akhir niku sing dimaksud tahiyat akhir niku at-tahiyatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iku tahiyat akhir iku. Jadi ketika nyebut mboten wonten kata-kata lungguh nggih, tapi tahiyat akhir utawa tasyahud akhir sing dimaksud adalah bacaane. Nggih, paham nggih? Nomor 9 bacaan tahiyat akhir niku. Nomor 10 lungguh akhir. Nomor lungguh akhir sedosane nggih. Lungguh tahiyat akhir. Lungguhe niku lho, iku nggih padha fardu. Nggih harus niku. Dadi ora oleh sampean maca at-tahiyatul mubarakatuh salat ambek ngadeg ngono ora oleh. Utawa ambek rukuk niku mboten angsal niku. Ya,
Ya, kedah napa ambek lenggah. Jadi lenggahe niki adalah rukun. 11 maca sholawat. Ya. Sing nomor 11 adalah maca sholawat. Maca sholawat minimal berapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Minimal iku. Ya. Ya, engko adapun maca wa ala ali sayyidina Muhammad iku hukume napa? Hah? Hukume napa? Sunnah ab'ad. Napa sunnah ab'ad. Ya. Ya, sing wajib niku trima maos sholawat ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 11 maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, boleh lanjutno ya saya wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Iku sae iku. Terus 11 maca sholawat sawise maca tahiyat. Iki kudu urut iki. Maca tahiyat se at-tahiyatul mubarakah sampai ya terus badhe niku lagi maca sholawat. Gak oleh mbok walik. Sholawat sik lagi tahiyat mboten angsal niku. Ya. Terus 12 salam kang sepisan. Sing nomor 12 adalah salam yang pertama yaitu assalamualaikum. Ya minimal ngoten assalamualaikum tambahan warahmatullah hukumnya sunnah. Ya salam sing pertama. Adapun salam kedua hukumnya sunnah. Noleh hukumnya sunnah. Ya noleh kanan, salam pertama noleh kanan, salam kedua noleh kiri, hukumnya adalah sunnah. Terus tartib rukun kang pungkasan. Ya sing terakhir adalah kudune urut, ora oleh mbok walak-walik. Ya mbok walak-walik iku ya sampean bareng maca Fatihah terus baru ku sujud terus badhe niku rukuk baru ku i'tidal terus duduk antara dua sujud wah wis bolak-balik karepe dhewe niki mboten angsal kudune urut napa kudune napa urut jumlah 5 lah iku mau ya kabeh rukune iku mau kan ana 13 nggih. Nah niku dibagi dadi loro. Ana sing rukun qauli, ana sing rukun fi'li. Rukun qauli sing bangsa ucapan. Ya, nek bangsa ucapan maka bolak-balik tak elingno ya. Nek bangsa ucapan maka kudu diucapno nggawa lisane sampean. Ya, kudu diperdengarkan terhadap telingane sampean dalam keadaan normal. Nggih. Iku ngoten, ya ora oleh anggere umum itu kayak Ahmad ya atau Zahra nek salat ora oleh ngono. Nggih. Ya. Gak oleh mberi bis-bis ngono apa meneh kok meneng. Takoni, lho kok salat kok ora ngucap? Ya wis tak ucapno. Wis tak ucapno. Lho kapan ngucape? Ning ati. Ora oleh iku ngucap ning ati niku jenenge mboten ucapan niku. Ya. Tapi kerentek istilahnya nggih. Mboten ucapan tapi ya apa jenenge atau batin nggih, batin ora oleh iku. Jadi iku mau dari 13 tadi ada sing rukun qauli, ana sing rukun fi'li. Rukun qauli kudu diucapke dan diperdengarkan terhadap dirinya sendiri dalam keadaan normal. Nek gak normal, contohnya ya tanggane sampean lagi nyewa son horeg. Ya, iku sampean ora perlu gembor-gembor. Ya sak gembor-gembore sampean saya kalah mbek suarane son horeg. Ya, saya tetap ra krungu sampean. Ya, maka cukup sak normale kepiye. Jadi jumlah 5 rukun wacan, 8 rukun penggawean. Ya, yang tadi 13 ya, sing 5 niki rukun qauli, yang 8 rukun fi'li sing bangsa penggawean. Engkang aran tumakninah. Nah, sing ayo baleni sing rukun qauli atau rukun wacan apa wae? Sing pertama Al-Fatihah. Takbir sih. Sing pertama takbiratul ihram. Sing nomor 2 Al-Fatihah. Nomor 3 tahiyat akhir. Nomor 4 sholawat. Nomor 5 salam pertama. Iki kudu diwaca kabeh niki. Terus nek rukun fi'li ana 8 iku apa wae? Sing pertama apa mau? Sadurunge berdiri termasuk rukun fi'li iku adalah niat.
Niat iki meskipun ning ati nggih, tapi iki dikategorikan rukun fi'li. Kenapa? Karena iki penggaweane ati. Meskipun secara zahire niki mboten nglampahi ya, karena di hati ya ora ketok. Ya, tapi niki dikatakan teng wingi teng Mbah Hasnawi niku kenapa kok niat dimasukno ning rukun fi'li? Kenapa? Karena niat iki termasuk penggaweane ati. Jadi penggawean niku ana penggawean zahir, ana penggawean ati. Nah, sing penggawean ati napa? Niat. Bale ayo balen neh. Rukun fi'li utawa rukun penggawean ana 8. Sing pertama apa mau? Niat. Terus sing nomor 2 ngadeg, nomor 3 ruku, nomor 4 i'tidal, nomor 5 ya sujud, nomor 6 duduk antara 2 sujud, nomor 7 ya, nomor 7 apa? Duduk tahiyat akhir. Sing nomor 8 tartib. Nggih, tartib iki apa doae ngurutno iki kan penggaweane njaba nggih. Ya, penggawean penggawean sebagai penggawean niku lah nggih. Maka itu termasuk rukun fi'li. Yes. Saniki ingkang aran tumakninah iku anteng tanpa obah kadar cukup subhanallah tambah dawa tambah faidah tambah dawa tambah faidah. Mau tak jelasno tumakninah iku apa? Ya anteng tanpa obah. Ya anteng atau apa jenenge sukun as-sukunu bainal harakataini. Ya anteng antara 2 obahan. Nggih. Iki asale ngadeg dadi rukuk nggih. Rukuk terus ning i'tidal niki kudu napa? Kudu ana antenge, kudu ana tumakninae. Anteng tanpa obah. Nah, suwene kapan? Suwene ya berapa lama? Yaiku kadar cukup subhanallah. Tapi tambah dawa ya tambah faedah, ganjarane tambah kathah. Pemeneh kok tambahi baca-bacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, rabbighfirli dan seterusnya ya. Paham? Sujud aja kesusu. Nucuk kaya pitik klawu. Nah, sampeyan nak sujud ya tenang wis aja kesusu. Kaya nucuk pitik klawu, kaya nucuke pitik klawu. Pitik-pitik wis pitik. Mbok klawu mbok apa klawu niku. Mbok jenis pitik mbok apa mboten ngertos. Wis pokoke pitik lah. Sampeyan delok pitik nak nucuk piye? Dedek, langsung cepet ra. Ya sujud aja kaya ngono kuwi. Nah, mangsane sampean ning nggon sujudan iki ono pakanan kok. Pangan kaya oleh nyucuk pitik iku mau. Nggih. Dadi sujud ya sujud anteng aja kesusu. Nggih. Penting wonten apa? Tumak ninahe niku wau. Ya aja kaya oleh nucuk pitik niku wau. Nggih. Dene sae sujud iku wajib mawi gau ta pitu. Wajib mawi gau ta pitu. Ya, dadi sae sujud niku kudu kelawan anggota 7 nggih, anggota sujud sing 7 niku kudu ya napa kena ngen harus ning panggonan sujud. Apa mau wis disebutno ya bathuk kang kabuka, bathuke wajib dibuka ya. Sampeyan nek sujud aja sampai bathuke ketutup nggih, aja sampai bathuke ketutup. Ya, ketutup peci atau ketutup rambut yang lanang ya, wong wedok ketutup rambut jelas ora sae, soalnya rambut termasuk aurat. Yang lanang ketutup rambut sing sekirane ora ana bagian dari bathuk iki mau sing kebuka, sing kena ning tempat sujud niki. Nah, jadi harus ana sing kebuka. Meskipun gak kabeh. Nggih, gak kabeh bathuk. Nek kabeh bathuk repot sampean, mbok kowe nek kene kok ya. Ya. Jadi nah untungnya ngoten nggih, untungnya jarine para ulama ya cukup sebagian dari bathuk. Nek kabeh bathuk, apa meneh bathuke nonong iki wah ngene-ngene ya. Sujud apa ngulek-ngulek iki. Ya. Ya. Jadi ya sebagian bathuk niku kudu ana sing kebuka. Ya wong wedok ki ngoten, bathuk kudu napa kebuka. Ya termasuk niki sing perlu diperhatikan. Nek sujud nggih iku aja sampe ana sing ngalangi antara bathuk ning tempat sujud
yang mana yang ngalangi iku mau iso melok obah dengan obahe sampean. Contoh, tak kasih contoh ya. Sampean rukuhan. Nggih. Sampean rukuhan ya. Terus badhe niku pas wayahe sujud, iki sampean sujude mboten ning sajadah tapi ning atas rukuh sing rukuhe iki dengan obah sampean iki mel obah, sampean munggah mudhun iki kan obah kabeh. Lah kok ngalangi sujude sampean, maka niki mboten sah. Paham? Paham mboten? Jadi kudu kebuka temenan. Nah, nek kaya wong lanang misal nggawa napa nggawa ridak, nggawa sorban ridak. Nggih. Terus badane ku pengen sujud, ternyata nggon panggonan sujude ketutupan ambek ridak. Iki ridake kudu disisihno sik. Paham ya? Kudu disisihke sik lagi anu sujud. Ya, mboten angsal sujud ning dhuwur ridak iku mau. Kecuali nek ridake tiba. Ridake tiba kan berarti wis obah dengan obahe sampean. Paham nggih? Paham mboten? Nek ridake wis tiba ning kene iki wis kecopot kabeh saka awake sampean. Ha iki digawe sujud ra apa-apa ngono iku. Soale apa? Iki ora melu obah dengan obahe sampean. Tapi nek ridake iki mau isih ning sing sebagian iki isih ning pundake sampean, terus badan iki sebagian nutupi nggon sujude, terus sampean sujud ning dhuwur iku mau, maka niki mboten sah. Paham mboten? Paham mboten? Soale napa? Niki ya kadangan sesuatu sing melok obah dengan obahe sampean. Ya iku ngoten. Nggih wis balik teng mriki. Dadi iya bathuk kang kabuka iki mau apa Mbas? 7 anggota sujud nggih. Sing pertama bathuk kudune kebuka. Terus sing nomor loro lan batine epek-epek. Nggih batine epek-epek niki nggih saene dibuka. Nggih saene dibuka. Pokoknya ditutup ya mboten napa-napa. Terus lan dengkul kang tan kabuka, dengkul harus tertutup. Nggih. Dengkul loro iku mau lho. Lan batine driji telapak, lan batine driji telapak. Nah kanggo wong lanang batine driji telapak iki lho, mancet kudu mancet sampean nggih. Ya, telapak kaki maksudnya. Batine driji telapak kaki. Ya kudu mancet. Nah wong lanang niki ya dibuka, ditutup ya oleh ra apa-apa. Tapi nek wedok kudune ditutup. Nggih, paham nggih? Nggih niku 7 niku kudu ya kena kabeh, kudu manggon ya satu waktu, kudu manggon satu waktu. Artinya apa? Misal iki 6 wis tememplek, terus badhe niku bathuke durung tememplek. Engko sing liyane tangane misal, tangane iki diunggahno bathuke lagi tememplek. Iki berarti ora sak waktu iki. Nek gak sak waktu niki mboten angsal. Kudune apa satu waktu. Satu waktu terus bariku anteng kadar tumakninah. Ya kadar maca subhanallah. Lah aku baru lagi lanjut ning rukun berikutnya. Paham? Paham mboten? Ya sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.